syukur. Semangat ibu rasa pola, ayo lu biasa nganteng lu nyapa tuh jene kok. Mangar kok sing tantang sing kongkong tetek tiba. Wah, kowe panganan apa jene pi? Aku nek wong ngate pola pe mangan nanti urip bocor. Ayo. Kok gak kayak apa kayak kalian wafer. Itu sih tak pangan sama pakai vanilla. Gel. Nah, iya to enak lah tuku bolak-balik dari sentek gitu kuneh. Duh, yo lek mangan semurko-murko to yo ya enak kok. Terus mangan naik. Pirang gram wis ini? Isinya 280 gram ya. Harganya Gak nyampe 30.000. Gatel silitku. Ndelok ya. Iya, iki rasa coklat, iki rasa vanilla. Sing tak pangan iki rasa vanilla. Tanya 30.000 cah. Ya kata. Mbok mulek kier-kier kowe mangan. ngate kok. Wes. Nah toh. Enak. Plek ketiplek rasane Ini coklat. jajanan yang omah yo enak kok. Aku punya baru nih. Punya baru. Tidak kayak iwe. Pengen toh. Jelali cekot. Aku